kanan urip kok ngene ugal-ugalan. Parine ngomong soal lemu-lemu ini terapu kan gopo. Mana aku rek gak aturan iki. Serasa. Kena wong lewat tapi tekok rabuke pari. Ini terus ini. Wis medino yo ngarep terus suket semproti. Iki sapa iki delekanku padahal iki Riti niki. Kayak ngene iki doyan pula. Riti ya. Woi! Apa kono? Woi, aku tak ada kene ae. Sambat. Lho, pari ya wis. Sambat re. Jagongan kene. OTW. Walah lek wiki tak rungokne awe ndek mung sambat wong urip iki. Kurangi sambat. Ben ngerti carane mensyukuri nikmat ngono lho. Ngerti ora? Lah piye lho, Kang? Terus kok ngene lho. Gunamu pari ya lemu-lemu, ngene kancane lemu-lemu. Kok ngune aku dhewe sing gak iso lemu-lemu ki jane piye? Solusine apa mumet aku ngrasakne iki. Kudune dirabuk apa? Jenis tak rabuk manut aturan lho. Kok cek kleru wae jane piye? Karepe piye dia? Wes sabar, rasa miso-miso. Misoe dosot. Apa iki? Wis ngrasakne mancing wis ora entuk iwak. Pancing malah kecantol pisan. Gawane yo umprek. Wah, piye ya? Loh, nek nyapa jane nek wong luruk ya. Wah, tak pananani sik lah. Menawa enek ngrasakne iso kei ngerti. Wong tarah jeneng ngotan iki kadang berhasil kadang yo ora. Wong iki penting bersyukur ya toh. Masalah hasil ki pikir keri, penting ki berusaha ngono lho. Kowe duwe sawah penak lah kaya aku ngene iki. Ngarep-ngarep nih kelinci siji. Dino ora bar ki lho. Penak rumangsamu menak. Untane niki mumet barang urung nak Daud. Urung terus nglaktor nekek. Tuku rabuk saiki yo ngeler ragor-gor degelut ki lho ning buri wong. Gelutan perkara rabuk terus banyu listrik yo larang. Kok rumangsamu penak piye jane bocah. Yo ora heran aku lak doyok-oyokan rabuk kuwi. Saiki mu donya iki wis tuwa. Kowe ora ngerti virus saiki lho. Virus corona kuwi. Kabeh desa ditutupi dalane. Ditulisi download lho. Download piye maksudnya? Download apane sih download desa download piye? Jeneng iki lockdown ora download. Kok download sekolah ra tamat iki sing tukang ngarep kok. Lek piye. Ayo. Awak kita rek. Lah tak delok e tulisane enek don-done ngene penting enek done gak apa-apa lek. Dewi salah ngelak penting piye, Dang. Ngele. Ini sen. Piye maksudnya ngejak geger apa piye? Lak wani we maju aku lak mundur. Woi! Aku tak rono ya. Sik. Ke sopo kae ingah iki kan anake sopo jane? Hoi yo, Rene yo. Sopo kae? Kenal ya? Dek aku ketok asing karo bocah kae. Kengko rene ngejak gelut ndajak re, gelut pisan iku. Genah wis, gak gelut. Bacok ini teko-teko nyampu iki karepmu piye jane? Iki wis marai. Woe kowe panas-panas piye wet kok untung ye. Sorry mak. Sik sik. Iki jane nyapa to? Panas-panas mau luru mau pinggir sawah iki jane nyapa? Iya nih, aku wis curhat nih, model curhat malah gak entuk nasihat apa malah jak gelut gitu, kancamu stok gitu. Wong kok sambat ae. Wong iya kaya aku ngene iki lho. Yo to.
raketang aku gene yo mancing, aku ning omah yo ndi usaha. Sapa? Dakulan, Dakulan apa iki? telek. Kowe aja ngomong ngono, tekoke penak-penak kok adol telek iki lho. Telek iki yo tanggo rabung, nak sapa sing butuh ning rabung. Nih yo alhamdulillah. Bakal rabu ya? Iya. Sukses iki. Enggak. Cocok ora wis? Bakal rabu wis digo pari. Yo cocok, telek kan telek arek, telek opo? Sing Leto. mbok dol iki telek apa? Telek, Mas. Oh, alat. Telek, enggak jeneng wong. Telek jeneng wong. Nyapu to jenenge nyapu to jenenge nyapu to. Lho, sawahe kaiso panen dirine sombe. Meh gagal panen. Oh, alah. Ini kanca-kancane do lemu-lemu kok glepet dhewe piye lho. Tak kei solusi gak kanggo ya Oh, to. ngene wis. Malah ngejak padu lho. Wis, ngene wis. Timbangane sombat-sambat ngrasane pari, melu aku apa piye? Timbangane nandur pari yo ora hasil. Penak iki. Ning ndi? Hasil. Rasa mbok Hasil tenan pur. hasil. Bagi loro lho ya nek hasil. Alah yo. Ayo niti. Sik. Tapi iki anu apa gak usah mbok prabuk, gak usah mbok sirami. Yo enek iso. Kowe mancing ngene iki lho, tau oleh ora jane. Loh, lah aku niatanku mancing ning kok gawan iki apa mancing iwak. Lah mancing ngopo? Lah aku mancing masalah. Layak awe ndek men kene Layak. mari panas ae Nah, hawane. indange biacok Nah. iki, biacok ae. Iki mumpung kene Wes, lain. wes. Ayo Sak sabar-sabare wong lah wedhe. Wes ndi nyet. Astagfirullahaladzim, karara dulu ngopo ya, malah baca-baca. Nanti panas-panas, saya turu baca-bacaan ya. Seramai ben tobat wis, ramai. Kenapa tuh kok panas-panas saya ribut ini ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Siapa toh Pak? Urip iku diserake cobaane. Nah, kesawerane iku yo ndangdutan. Jaglut neh ketok. Wes sabar. Capelmu lho, capelmu. sabar. lho. Wes. Wow. Emat ya. Iya toh Pak, jane kudune iya dhewe kudu piye? Ini loh Pak, dunia ini diserahkan cobaannya dan rintangan urip. Pemane badhe menerpa kita itu kita harus meraih untuk menghasilkan kesuksesan yang di atas puncak itu. Atas itu ibaratkan emas yang harus kita capai. Ngono loh Pak. Wes hubungan telu kita done saya sukses, waras, sawahe ombo, lapangan gene homo. Muga-muga pas dodo dina iki coronane minggat, benjat waras, seger lan selamat. Amin.